miang gondang tutur ya winastan upacara gantalan gantal kang dumadi saking lininting tinasulan lawe wenang suruh nemu sesandi sumurupa nganti weruh purna sujud sungkem kalian ingkang garwa kinarya pratandha semanten ageng anggenira angabekti marang ingkang kakung dupi wis purna anggenira sungkem canila bagus anggi Ardiansah ya kalapas saking suku nira kusumaning ayu wulandari hanjengku hangran pot arsa hanapak tigan bagus yogi Ardiansah tigan ingkang sampun sumadyo hamaut bismillahirrahmanirrahim kaparingan sandi tigan katapak piyak pecah padha sanalika pecahing antiga ana tejo kang tumawara sumunduling antariksa warna seta dalah warna pita kuning kalawan putih manjing dadi sawijian dewipun wiji sejati dupi wis purna anggenira ana petigan kusumaning ayu sigra hanyandak tirta marta tirta ingkang semono-semono maring gandaga kencana saperlu kangge hangerano padha ingkang garwa ya winastan upacara pujian dupi sampun hangerano padha ingkang garwa giya kaseka mawi druwang seta purna anggenira hangerano padha jumenengaken aben ajeng winastan upacara junjung derajat tapi sampun pagot tinggal kekalihira sigra lumaksana lontonan tumuju sak lajur iring jejer sisih kiwa saking Iga Mekasan piantun kakung ingkang sisih kiwa pramila wonten pundi papan dunungipun samestinipun piantun putri anggenipun lenggah dalah jumeneng jajar kekalih Bapak Sukijo Sigro Angawika sinegrepan Salindur Sari winastan upacara dadunan dupi sampun kaiket mawi dadung dwi warnanira sang suba manggala ya cucuk ing lampah kusumaning ayu anak satata dalah samapta arsa angirit lumaksitanira sinalentra kalih bojo wonten sasana rinengga sasana haregya ya kursi kang pinajang kalih winangun pindhane maharegya ya kursi kang pinajang wis kepareng Salindur Gya Kaasa sang suba manggala utawi cucuk ing lampah Bapak Sukijo hang putra pinanganten kakung Gya Kawangku wetis bapa ingkang tengen Ibu Jumarni mulih handang Pak Sukijo abot endi anakmu karo mantumu ombone senajan siji anake mantu siji anake dhewe yen tak bobot tak timbang kok abote padha anake dhewe karo anak mantu pangajabe wong tuwa Pak aja betak-betake antarane anake dhewe karo anak mantu anggepen kaya anake dhewe ya ngono wis paripurna anggenira hanteraju tapi hamba Bapak Sukijo pamidangan kanan kelawan kiri kang putra den asta kanthi kaparingan sandi hamaut bismillahirrahmanirrahim lenggah sek kaceblokaken wonten ing papan 10 papan wedi dadi kapanggembah aripah loh jenawi tata tititen kerta raharaja winastan upacara ceblokan ugi wonten ingkang ngawastani upacara hakenatur dupi sampun kalenggahaken sasarina nggo linggar saking ngarsan kembarang sinawang saking katebian estu kadya katingal kembar busanane kembar detek nyateke kembar solah bawane sok paring raja kaya raja brana winastan upacara kacera saperlu badhe kakintokaken ingkang rama dalah ibu anggen rumaksana bebasan kegandeng asta renggang gula umabyur ing pulut sampun prapta wonten ngarsanipun Bapak Sukijo dalah Ibu Jumarani nalika sampun hanggenya paring kaya lucitaning griya pambiwara dados talaning kandha pabu kaya saka garwaku Mas Yok ingkang hangasta sekul walimah sekolah walimah ingkang kaasta
Warara Domas utawi Pagerhayu sumedya kaparingaken kaliyan Suba Manggala arsa kalira suwawi sigra kembul bujana Handrawina sinuwaban kekalira antawisipun Wulandari dalah ardiansa wis purna anggenya kembul bujana Handrawina sekolah limah gya kapratitisaken Warara Domas utawi Pagerhayu sajuga Warara Domas ingkang hangasta tirta ingkang sumedya wonten ing naungan ingkang kalih kanthi hamaut bismillahirrahmanirrahim sesandi srebet berunjuk tirta marta rasane seger sumyah banyu galang anyepe kaya sikem kalian ingkang garwa sajuga nyuwun palilah nyuwun pangestu dalan nyuwun pamit anggenira paring leladi karo ngondhok-ondhok kumembang waspanira dhateng saged paring sesorah paring wewarah kalian putra pinanganten kekalih anggenya sungkem kalian ingkang Rama tala ingkang Ibu Wala purna saged jonggo sapenusu sungkem kalian ingkang Rama Bapak ijam nampa panyungkem putra pinanganten kekalih nggih anakku bocah sadaya nodelisir saka ngerbau gane kautaman yogir inggih kaseketokan Kanjeng satu suari wonten kulo garba panjenengan sagedipun namung damel suku panjenengan ora dadi apa tansah Bayu mili pangestuning wong tuwa marang sira bocah sakloro muga-muga lestari kang sumaning ayu anggi Wulandari sigra hanyanda astenipun garwa sujud sungkem kalian ingkang garwa kinarya pratandha semanten anggenira ngabekti marang kang garwa tatan kalebyan Bagus Anggi Bagus Yogi Ardiansyah Hayut